yakin percaya niku lho kenyataane kalau nang rumah sakit nggih. Kula dikoyok ning nonton enfus loro sampai di oksigen kula nekat geger njaluk mulih. Kula yakin. Yakin nek kula ning mulih ning Argojali kula mari. Begitu dina Stupaing niku lho. Kula dicepoti enfuse tapi dereng iso mlaku, dik digendong. Teko Argojali 3 dina kula pun saged mlaku. Pun saged napa-napa. Kula wis mangan apa-apa wis gelem. Lah mantune niku Mbah, panjenengan pripun ceritane? Napa nih? Saged mantun niku. Mantun niku. Nggih secara piye ya? Ngene niku lho sing kula omongi 3 dina niku kula mboten iso ngising karena obat. Nggih, nggih. Obat jenenge Niku obat pengaruh obat insulin niku obat. nggih. Juga pengaruh obat napa jenenge niku. Kula niki mboten iso ngising ngalahne kaya wong arep nglairke. 3 dina tembung obat mabit teng omah niki. Teng Argojali niki mobat mabit mboten karu-karuan. Terus pas purnama penuh niku. Pas purnama penuh anggal pinten niku tanggal. Jam 12 bengi niku. Seakan-akan kula entek kekuatan kanggo ngeden. Tapi kula kan mboten duwe kekuatan tenaga pun ben iso. Mboten duwe to. Karena lemes niku. Sampai kula niku digonceki wong loro anak kula kalih Ela niku sing ngopeni kula. Mbah kata-kata ingkang tirakat dateng mriki napa sowan panjenengan nyuwun bantuan niku kata-kata kasusé napa Mbah? Ya nek sekarang niki yang ekonomi. Salah. Tetep ekonomi ingkang Nggih ekonomi. kathah nggih. Napa niku? Golek ngurono gak iso, golek usaha ngene gak iso, buntu lah. Pun peteng, Buntu peteng. Ya akeh-akeh sing rene ngono notok. Diuber-uber utang. Utang gak karu-karuan wis bingung pokoke notok. Kula nggih, Mbak. Tapi alhamdulillah, iki lho bocah engko sik tak kongkon jukuk anu KTP ning nggone rumah sakit umum. Sing pecah Magelang. Utang iki 55 sik Joko lho. Nggih, nggih. Mari itu kesenengan jago bareng. Nah, Lah niku mlayu rene. solusinya bagaimana, Mbah? Wis nggih tirakat mriki. Tirakat mriki tekun tenan nek bocah niku. Terus roh-roh niku di telepon ibuke to Dek. Wis kowe ning ndi nggonmu ning kene kene. Wis kowe tenangno ning kono ae sik. Ben mulih-mulih nek betul-betul tobat ah. Iki utangmu wis tak saur. Iya nek bocah Magelang kuwi. Terus sing bocah Madiun Sawahan kuwi utange 137. Nggih, Mbak. Ning Jakarta kono maratuwane sing anu bank. Utang sertifikate maratuwane ning bank. Gak iso nyaur mlayu mulih rene sak anake sak bojone. Terus tirakat ning kene. Jalalah lagi mulih ning Sawahan Madiun kuwi bakul susus ki tangane kecelakaan tangane sampai ngene. Posisi tangane loro iki tirakat ning kene. Nggih. Wis karo sing wedok telepon nangis-nangis. Wis gani dhek pengen iso nyelesaikne masalahe, ge iso nyambut gawe lancar. Tetep dhek ning kene tak omongi sing wedok tak telepon tak omongi ning kene iki tirakat ora seneng-seneng, Mbak. Sampeyan ya sing tekun ning omah arep ngopeni anake, bojone ben tirakat engko ben oleh hasile ya. Nggih. Tenan. Tirakat kok kene mulih wi langsung sablone bareng enek wong pesen. Pesen sablon. Akeh sablone malih buka neh. Terus dipik ya mlaku neh saiki malah teko Jakarta, teko Bali barang kirimane. Nah, iki lho dibel agek pas kae pas sura kaul kene kae. Mulih kok kaul kene Senen Pon Sura teko omah ditelepon maratuwane. Wis kowe rasa susah iki omah wis tak dol, wis tak saurne utangmu. Lah tak ribuke mulih ning Cirebon apa ning ndi. Oh ngoten. Nggih. Jadi sangat luar biasa. Nggih, nggih dalane nek wonten. betul-betul ning kene tekun. Nah, Nggih. tapi nek ning kene bohong alamat Nggih. gak iso berhasil. Nggih memang kedah yakin. Iki sing cawe Sing penting ki tenanan, Bang nggih. Heeh, cawe iki. Nggih. Cawe iki nakal. Ya, nakal iki narkoba. Oh narkoba, Mbak. Dia anak loro. Bojo-bojone swaper. Bojone dikianati. Dhek utange sak pirang-pirang mlayu. Karo cah lanang gak tanggung jawab.
dia betul-betul tobat mungkin tobat kan ini. Wis padahal anak mertune diblokir. Sing lanang wis emoh. Ya. Terus dia mau tobat ning kene eling anak ning bojo. Iki lho, dia tibake diampuni karo sing lanang, diampuni karo anak-anake. Tapi dicekok iku ning ndi gone. Wis gak usah mikir aku ning alas. Ngono. Wis aku tak tobat sik, kok nek aku tobat aku mulai iki oleh dawuh kayangan karena kesalahan yang sangat fatal. Dek dikontrak 5 tahun. 5 tahun, Mbak. Ning kene. Iki wis ngopeni aku ning rumah sakit. Lah niki sampun berjalan berapa tahun, Mbak? 4 bulan. 4 bulan tasian. 4 bulan. Iki ngopeni aku ning rumah sakit ya Dek, tayuh. Nggih. Tenan. Pampers apa sing ngopeni aku. Nggih, mangke saged dados penerusé panjenengan, Mbak. Insyaallah. Mungkin panjenengan sampun wonten wisik. Wis nek penting Dek iso berubah segala-galanya. Nggih. Malah kadang lebih napa nggih? Lebih Bocah mantep. memang kasar, maksudnya wong Surabaya kasar tapi apik bocah. Betul-betul tobat. Lah niku. Apik itu belum tentu tobat loh. Ya kan? Nggih. Wong apik itu belum akeh contone. Akeh. Justru kebanyakan ingkang saya niku dari ya sangka YouTube ya cah Kediri. Heeh. Rene nyolong HP-ne koncone. Nggih. Wis ngono gak ngaku, gitu. Terus aku ngomong wis to, Gus, ora usah bingung. Ikhlas wae. Engko pirang dina lho ketok sing nyolongi sapa? Lho ya tenan. 10 dina ora enek seminggunan. Kupinge lho diresiki ngene nganggo keteng bat. Lah kok kapase mlebu jero gak kena dijukuk. Ngantek bosok ning jero wabuh ngene. Lah kok tenan to, basa wis mulih ke Argojali. Ngomongi WA kanca-kancane. Wis ora usah diterusne ning Argojali. Aku ngene-ngene gak sadar nek dhek nyolong HP. Ning kene iki nyolong HP. Oh. Lah dhek sampe lara kupingi kaya ngono kuwi mergo kesalahan dhek. Lah sing disili kapase sing jaluki ya sing HP-ne disilih kuwi. Ayo lucu to. HP-ne dicolong kuwi. Ngoten niku jenengan dongakne nggih, Mbah. Ya tak dongakne apike sebabe wong Argojali muga nang diampuni kek nang oleh gayan. Sampai saiki ya tutel dek. Apa-apa ya angel. Nggih. Cara rene ya kisinan to wisan. Nggih. Buktine liya-liyane sakjane no cara wong 10 ne ya sing gak berhasil paling siji. Sing lain-lainnya ya berhasil. Ingkang mboten berhasil niku nggih ingkang nakal-nakal niku. Ya sangka kelakuane dhewe. Ora tenanan tirakate. Ternyata ngono-ngono kuwi akeh sih. Tapi ya iki ya cuma sing ketok ya kuwi bocah Kediri kuwi sapa jenenge lali aku. Kuwi wis gak berhasil asih nyolong HP-ne kancane kuwi. Terus pernah kuwi kejadian Luki kuwi. Sing bocah ngapusi kanca-kancane ditangi. Disili duit kuwi. Liyane ya enek sing nyambut gawe. Kula pun kerja, Mbah. Kula saknik malah sing jenenge wong wong pas iki. Pasuruan. Jae Mbah berarti ingkang sowan panjenengan nyuwun tulung kebanyakan masalah ekonomi, gadah utang kathah. Utang akeh. Atus ngoten niku memang kedah tirakat teng mriki, Mbah. Ya iya, memang harus solusinya harus tirakat. Nek gak iso ya anek jalan ke Jumat reginan kuwi. Sebenarnya ning omah kan sik bakulan utawa sik usaha apa sik nyambut gawe. Ya melok 7 Jumat Legi. 7 Jumat Legi. Setiap Jumat Legi mara rene. Setiap Jumat Legi mara rene. Sing pertama Jumat Legi pertama iki pancen sedekah. Dadi caos dahar. Kuwi ragate ya nek ani 300.000 lah wis kanggo slametan wong sak pirang-pirang. Iki sedekahan ngono kuwi. Lah engko kedua, ketiga, Jumat Legi kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, kuwi mung teko tok ritual. Gak slametan. Ketujuh baru tutupan. Biasanya ketujuh kan selesai masalah. Berarti ritual ngoten niku nggih sareng-sareng, Mbak. Iya, ya rame-rame ngoten nggih. Heeh. Lah biasanipun tiap Jumat Legi niku berapa orang, Mbak, yang datang? Ya akeh. Jumat Legi akeh wong kadang slametane pitik 26, pitik 30 barang iki. Kuwi wong bukaan anyar-anyar. Nggih. Wong bukaan anyar-anyar karo wong tutupan padane ngono.
Nek sing liya-liyane kan akeh. Ya nek 100 orang lebih ya sekitar setiap Jumat Legi ini. Mbah lek kados amalan kagem teng dalem ngoten. Kuwi wis sak cateti, kan aku gak iso ngomong akeh-akeh to. Nang tak kei fotokopinan tak kon belajari ning omah. Oh. Jadi kuwi kanggo panyuwunan bendinane ning omah ya. Ya bar luhur jam 12 awan kuwi antara jam 12 jam 1 terus maghrib jam 12 bengi. Mbah misale ingkang sowan panjenengan iku dari aliran misalnya agama lain ngoten Mbah. Mboten napa-napa bebas. Yang niki nasional. Hmm. Keluarga Mbah Gapur nasional. Apa ae agama apa ae sing penting yakin percaya Gusti Allah ki enek. Titik yang ngoten. Lah kados misale amalanipun Mbah. Amalanipun monggo. Nek amalan keng mriki enggak Islam kejawen gitu. Ya Nggih. Jawane enek, Islame enek. Pembukaan tetep enek bismillah. La ilaha illallah, Allahu akbar itu tetep enek. Nek jenengan menurut agamane jenengan Kristen Allahu akbar ya apa Gusti Allah Maha Besar. Ya ucapno kepercayaanmu. Ini cara Hindu budaya ucapno kepercayaanmu. Nggih. Tapi tujuan panyuwune iki. Nggih. Tujuan Kados panyuwunane. misale tirakate kados siam terus napa mantra-mantra Jawi ngoten ngambil nikune nggih. Nggih. Nek kaya mriki kan kejawen to, dadi sing dipenke kan ngrawat niku. Dina 40-an. Petang puluhan. Jadi setiap enten dina 40-an tirakat. Ngrawat, Mbah. Nggih, poso ngrawat kali napakne sukma sing kudu melek niku wau. Ngoten niku. Tapi Berarti- aja kuwatir. Nggih. Lho lah Mbah Sri dhewe kakean melek, kakean tirakat kok lara. Nggih ya. Aja wedi aku wis mari engko ya tetep tirakat neh balik neh. Nggih. Ora wedi aku wong Nggih tirakat. memang kok wedi. napa memang jatahe Mbah Nggih nggih. dijatahi kok Heeh. dijar. Tapi aku kan termasuk lolos, dipilih karo Gusti Allah. Nggih. Ning alam donya ngopeni makome yang ya ta sik kudu nulungi wong sak pirang-pirang Nggih tasih sing arep diparingi pengin- amanah Mbah. dikabulni Gusti Allah lantaran eyang. Nek aku kan gak iso apa-apa, aku cuma ngantarni mawon. Kula mboten saged. Sing saged niku Gusti Allah hale eyang-eyang niku. Berarti ketriyen panjenengan niku nggih istiqomah nglajengaken ngrawat menika Nggih 40-an. tetep terus amal ajarane Mbah Gapur niku. Setiap 40-an Mbah nggih. Nggih setiap tentang puluhan. Lah, Tapi wong kenyataane wong tirakat-tirakat niki ya akeh berhasil. Nek yo nggih. kayak contoh aku gak perlu kayak contoh aku ning kene puluhan tahun ya. Sing tirakat-tirakat wong anyar-anyar iki termasuk wong anyar-anyar utawa sing dhisik-dhisik sing tirakat wong siji, wong loro, wong telu sing betul-betul taat tirakat gak bener lho lakone. Ya berhasil. Nggih, nggih. Tapi sing gak bener ya nyungsang-nyungsang. Satu contoh wedok perkara wedokan ya oleh bojo ya enggak genah-genah. Gak benar. Wong Bojonegoro ya enek niki tirakat sampai tahunan dhisik zaman aku sik rung ning kene. Tapi kelakuane gak bener. Ya dadine wong ya gak bener. Pertama di bojo wong edan. Nggih. Kedua di bojo perawan tuwek, gak iso duwe anak pisan dioperasi. Jadi ora bener oleh bojo ki selalu ora bener. Nggih. Mergo sangka kelakuane dhek dhewe. Padahal karo Mbak Yu, putrane Mbah Gapur si Arjo liyane karo wong salam. Anake wong genah-genah ya ta. Salam judeg Salam Mbah. judet, heeh. Mbah ngapunten kula kok penasaran, merasa tergelitik kok asmane salam judeg loh. Salam Kok judet ki lucu. judeg wis entek-entekan ta. Rono kan alas pisan. Nggih. Heeh. Jeduk ngoten Mbah. Jeduk, heeh. Oh. Dan malah karan desa salam, tapi dikei salam judet. Mergo rono iki wis alas gunung, alas gunung dadi wis nggih. judeg ora nek. Pun mentok. Aran alas Oh, alas salam ngoten toh. judet ngoten lho. Nggih, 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 nggih. Ampun. Mbah, lek dipun kersakaken Mbah kawula nyuwun amalane mungkin saged kawula amalaken kalih rencang-rencang sedaya kagem
siam 40-an niku lho Mbah. Lah niku napa mawon ingkang dipun amalaken Mbah? Enten niku amalane niku kan ngenten gandenge kalih mantra sing jam 12 bengi teng latar. Nek niku jam 12 bengi teng latar kan dijaluk bendina to. Nggih, Diamalne teng kula sing penting kula tantos kula paringi njenengan. Niku. Lah temen niku kan tujuane jenengan napa mon sing disuwun. Nggih. Lah nek napakne sukma niku supaya lanciping batin, dan napakne raga dina 40-an niku supaya gangsar antar rezekine. Ngoten lho. Apa sing dituju mau gampang-gampang sarine gampang niku wau. Gampang sarine gampang. Dadi cuma dina 40-an iki angger sesuk niki dina nggih dina 40-an iki Jumat Pahing niku. Jumat Pahing. Jumat Pahing Setupon. Minggu Wage. Minggu Wage niku 40-an nggih. 40-an. Nggih. Ya mungkin enten melih teng kene Setu Kliwon. Setu Kliwon Minggu Legi Senin Pahing niku nggih 40-an. Terus mungkin enten melih suwi rodaan tapi ning gone Selasa Kliwon. Selasa Kliwon Rebo Legi Kemis Pahing dina 40-an. Lah niku mungkin enten melih teng dina Rebo Pon. Lah nek niku petang dina. Mergo apa? Anu petang dina niku mergo napa? Olehe 80 dina. Mergo napa? Sangka Rebo Pon gitu Rebo Pon, Kemis Wage, Jumat Kliwon niku 40 ya. Oh. Lah, teko Kemis Wage, nggih. Jumat Kliwon, Setu Legi niku nggih 40-an. Jadi diropel mulai Rebo Pon sampai teko Setu Legi, posone petang dina oleh 80 dina. Oh. Nah, nggih dirapel. Nek mriki pun dikompliti ngoten. Dina 40-an niku loro-lorone cakno. Napakne sukma ya, napakne raga ya. Napakne raga ya tirakat ngrawat niku wau, napakne sukma sing melek niku wau. Dadi nek urung bar anu aja tulisik mulai maghrib sampai jam 1, jam 2, jam 3 lah kasarane. Iku wis mlebu ning napakne sukma supaya lanciping batin. Niku teng Jawi, Mbah nggih. Nggih, teng Jawi nek pun anu pun bar mantra nggih mlebu teng jero mboten napa-napa. Pun ning jero nggih wiritan niku wau. Wiritan la ilaha illallah sak kuwate. Sak kiate. Nggih, napakne sukma. Lah kados panjenengan misale napa lagi santai Mbah teng beranda napa pripun. Niku nggih kula tingali kan panjenengan wiritan terus Mbah. Lah niku wiritane jenengan napa Mbah? La ilaha illallah. Karena namung niku Mbah. Namung niku tok kula. Kepercayaan kula yakin nek Gusti Allah niku enten. Duwaya niki kula berhasil nggih Gusti Allah lantaran yang-yang. Jadi kalih Mbah Suwargi Mbah Gapur Mbah Putri niku selalu la ilaha illallah. Nah, selama niki Mbah panjenengan ngamalaken menika raose panjenengan pripun Mbah? Ya yakin percaya niku lho kenyataane kalau nang rumah sakit nggih. Kula dikoyok ning nonton enfus loro sampai di oksigen kula nekat geger njaluk mulih. Kula yakin. Yakin nek kula ning mulih ning Argojali kula mari. Begitu dina Setu Pahing niku lho. Kula dicepoti enfuse tapi dereng iso mlaku, dik digendong. Teko Argojali 3 dina kula pun saged mlaku. Pun saged napa-napa. Kula wis mangan apa-apa wis gelem. Lah mantune niku Mbah, panjenengan pripun ceritane? Napa nih? Saged mantun niku. Mantune niku. Nggih secara piye ya? Ngene ku lho sing kula omongi 3 dina niku kula mboten iso ngising karena obat. Nggih, nggih. Obat jenenge niku obat pengaruh obat insulin niku obat. nggih. Juga pengaruh obat napa jenenge niku. Kula niki mboten iso ngising ngalahne kaya wong arep nglairke. 3 dina tembung obat mabit teng omah niki. Teng Argojali niki mobat mabit mboten karu-karuan. Terus pas purnama penuh niku. Pas purnama penuh anggal pinten niku tanggal. Jam 12 bengi niku. Seakan-akan kula entek kekuatan kanggo ngeden. Tapi kula kan mboten duwe kekuatan tenaga pun mboten iso. Mboten duwe to. Karena lemes niku. Sampai kula niku digonceki wong loro anak kula kalih Ela niku sing ngopeni kula. Kula terak dirangkul ngeten, kula sogrok dhewe, kula tokne watu niku. Begitu watu jebol jam 12
purnama penuh niku jebol setengah ember. Langsung mari sampai saat niki niki. Kados watu, Mbah. Kados matu. Ya, iki kayak penyakit. Kayak ngene iki Allah. tok perkara obat. Nggih, Sesuk nggih, kula nggih. langsung jaluk kontrol pribadi kula. Kula ngomong saya ndak dikasih obat ini kok seperti ini. Saya minta ganti obat saja. Nggih, nggih. Terus sampai saat ini kula diparingi sampai saya Nggih, sebenarnya panjenengan nggih sehat, mboten saya kersa datang rumah sakit. mboten sakit kula teng rumah sakit. Kula mboten purun njaluk pun teng omah. Buktine kula teng omah mari. Alhamdulillah niku kuasane Gusti Allah eyang-eyang. Sampai kula niki pun diimpek nih kali bocah kula. Pripun, Mbah? Sing omahe sembung, sing wedok ngimpi. Nggih. Tirose kula niki bolak-balik ketemu kula. Padahal sing wedok kan jarang mriki sing marjanine sing sering mriki niki. Nek sing wedok mboten. Rumangsane niki Arga Jali niki badhe longsor. Ngoten. Badhe longsor lah. Kula niki diomongi kali bojone Marjani niku. Nggih. Nggo sakniki badhe longsor nggo wangsul teng griya kula mawon. Ngono. Bolak-balik jam. Terus aku jawab ngene, "Gak, aku ning kene ae. Nek aku ning Arga Jali kene kok gak aku gak dilindungi yang kabeh." Ngoten. Terus ning ngimpine niku, ning ngimpine wong niku. Terus aku ning Arga Jali ae, aku dilindungi yang kabeh. Dadi dhek wingi ngendangi kula sing lanang niku nggih betul-betul impeni tembus. Buktine kula ning rumah sakit bisa mulih kula malah sehat walafiat kayak ngeten iki pun iso mlaku. Pun iso teko kali kula. Pun iso teko kali. Nggih, nggih. Ngkei mantra wong adus niku, tapi mboten syukur kabeh kula kula ketok kesel ya wis mandek. Jadi kula jaga sik stamina panjenengan. Kula jaga sik kesehatan kula. Nggih, gisine dijaga, Mbah. Jadi waktu-waktu berang sing ketoke kudu istirahat kula nggih mboten methuki tamu. Nek kersa ya sinteni sampai kula tangi melih. Tapi sakderenge niku panjenengan nggih jarang napa mboten nate sakit kados mboten nate kula sakit-sakitnya. mboten Wong nate. panas biasa ngoten niku wong flu-flu ngoten niku sing mriki wong flu-flu kula mboten tau kena. Alhamdulillah niku. Nek kaya watuk pilek kan biasa to menungso. Nggih. Nggih memang Watuk pilek napa ngono di biasa. jenengan dipun uji, Mbah nggih. Nggih, diuji saestu kula niki. Dadi diuji karo Gusti Allah. Kowe iki lho, sik paribasane ngoten. Cara kula niki terjemah niki. Kula niki sik diuji saestu. Kula sik diwenang urip. Nggih to, nggih jaga makome yang. Terus nggo nuntuni wong-wong sing njaluk urip ayem tentrem iso nyaur utang, iso nyambet gawe lancar. Nah, niku. Nah, sik dikei kepercayaan ngoten kula kalih Gusti Allah kalih yang niku ternyata. Dadi lara sing kaya ngoten niku nek yen kene dikirimi bocah kula. Nggih. Enten suda kula niki tutupi anu tok, enten karek pempresan tok. Pun mboten ngira wong ndelok aduh piye Bu iki aku ora anu Bu mbok mati-mati sik to Bu ngono harine. Aku ki urung selesai urusanku ngoten enten. Bu omahku iso tak tuku lemah iso tak tuku omahku urung dadi Bu ya enek. Pokoke jawabe wong-wong sing ngentosi kula kasil Bu. iso ndonga kabeh njalukne supaya aku ki diparingi. Lah dongane wong akeh ki mau. Lah niku lho Mbah. Andi tenan Gusti Allah dikabuli mbek eyang-eyang ya sik aku sik dipercaya yang ngopeni yang ning kene. Saat panjenengan sakit menika raose panjenengan pripun, Mbah? Ingkang panjenengan pikiraken napa panjenengan niku wis aku pasrah lek memang sampun ngapunten sampun wayahe panjenengan tampi ngoten, Mbah. Napa panjenengan yakin ngene, aku duwe niat anak-anakku dereng urung enek sing iso berhasil, terus akeh wong sing urung iso berhasil. Nek sakit Gusti Allah kula tetep diparingi sehat, diparingi panjang umur. Tutuk anggen kula ngomong adik kula Budi sing adik kula sing idiot niku. Nek tak tinggal mati sapa sing arep ngopeni? Apa iso ngopeni kaya aku? Lah kula nyuwun ning Gusti Allah diparingi panjang umur tutuk leh ku ngopeni adikku. Niku kunci pertama kula njaluk Gusti Allah. Nah, kenyataan waktu kula gak sadar pertama kali dibeto teng rumah sakit niku, romangsaku ki njedak-njeduk kok kuburan, tapi aku balik. Mimpi niku, Mbah. Kayak ngimpi. Tapi aku gak sadar. Nggih. Terus
Geragap aku tangi lho. Kok duduk kuburan-kuburan. Ping pindho ya kuburan. Tapi aku iso sadar balik neh. Terus sesuke neh no, lho aku kok didekek karo kuburan kuncir ya men. Nggih. Nah, ning kono ki enek ruko-ruko to. Nggih. Dite enek kono ki enek ruko kosong ning kuburan kuncir iki. Nggih. Ruko konter ruko. Kosong. Aku rumangsaku ning kono kuwi. Ya ning gone kaya gledekan ngono. Terus enek wong kuwi nggawa gledekan. Aku melok nunut kowe ya. Aku ngono perasaan kuwi. Tak bayar 200. Lah aku ngomong ilala kuwi wong gledek aku ki gak ana dhuwit 200. Aduk sadar aku. Lah ternyata aku ning rumah sakit. Rumah sakit. Lah sing terakhir aku komaneh iki. Anu kuwi gak sadar neh. Perasaanku ki Mbah Gapur iki nyengkiwing iki, klambiku ki lho, nyengkiwing. Nggih. Ngenteni mar. Oh. Ngenteni mar. Aku mak geragap. Nggih, nggih. Terus kuwi dina Jumalegi. Nggih. Kuwi sik parah-parah ya aku. Sik mergo sik ditaleni ngene iki. Lah kene wong slametan sak pirang-pirang wong Jumaleginan akeh. Tapi sing ngatasi anakku karo bondo karo wong-wong sing kawak-kawak kuwi. Aku ning rumah sakit kuwi Jumalegi. Kuwi dicengkiwing ngene mbek Eyang. Ngenteni mar. Ngenteni mar. Iki pas anu dadi gula darahku 67. Nah terus setupaing Jumalegi to, setupainge kuwi aku harus disuntik insulin nah. Aku moh bengok-bengok kuwi, ngamuk-ngamuk aku ning perawate. Nggih. Aku iki aja disuntik iso biasanya gak iso ngomong angel ngomong. Kuwi kok iso keras, iso kenceng aku. Aku moh mbok suntik insulin. Aku ki gula darahku ki normal. 300 kuwi. Mbok suntik insulin aku dadi gak sadar neh. Aku tak gocek iki tanganku sik sitok kan dicepot. Niku sadar nggih panjenengan. Iki kan suntik sing kene aku mak enek-enek. Terus akhirnya nyeluk dokter neh. Terus akhirnya anakku kan ngebel keluargane Pak Bima. Ya Pak Bima wi langsung Pak Bima Mas kuwi ngerintah nih gak oleh disuntik insulin. Akhirnya anakku kan tanda tangan tidak mau. Ngeten anu Mbah nggih. Pun niki dilepasi sedaya panjenengan angsal kundur. Alhamdulillah. Aku ya bengok banter. Aku matur suwun Gusti Allah. Ya tapi aku kan sak kamar dhewean. Aku kan golek di anu karo Mas Bima kamar VIP Mbah. Aku alhamdulillah Gusti Allah. Kula wangsul Gusti Allah. Iki iso ndek kekuatan ngomong aku. Nggih. Tapi kene sik lemes sik urung jaga bayang to lho. Nggih, menika kekuatan di bawah sadar, Mbak. Heeh, wis kaya ngono lho. Ngono sing pawe wong ndang-ndangi wis kaya ngono, tapi mek wong-wong padha didongakne aku dhisik iso. Panjang umur ya alhamdulillah 30 ini Gusti Allah antarane yang. Lah aku dicengkiwing Mbah Gapur kuwi. Nggih. Ngenteni mar. Mari putune Mbah Gapur. Anake sangka Mas Ndung sik ya juru kunci kene kedua di Mbah Gapur, bar juru kunci pertama Mbah Gapur, kedua Mas Ndung kuwi. Dari Mas Ndung, Mas Runi, berhubung Mas Runi kuwi isih nyambet gawe proyek lho isih nyambet proyek Seruni kuwi. Dadine kene dikongkon jaga wong tok. Aku ya sik kerja. Mas-mas kuwi gak gelem anu kuwi padha kerja di dhewe. Wis begitu Mas Runi gerah kae aku karo Mas Runi ning kene. Terus begitu. Mbah sejatosipun misale memang tiang niku sampun wayahe tilar Mbah nggih. Tapi piyambakipun kados panjenengan tasik wonten tanggungan kathah nggih. Kalih putranipun. Terus kalih napa nggih tiang-tiang sedaya. Lah niku kados panjenengan nyuwun sanget. Nggih. Nyuwun napa diparingi panjang umur, sehat, panjang umur. Lah niku napa memang tasik saged, Mbak? Lah buktine kula tasik. Lah niku. Alhamdulillah nek ndelok nyen presani teng ngene foto-foto kula sing di wong-wong padha moto-moto. Kula niki keadaan kula kaya ngoten. Tapi kenyataane kula sik dikabuli kali Gusti Allah. Nggih, dikabuli karo yang di resik kula iso teko. Ternyata batin kula niku bener. Aku nek mulih mari.
Aku nek ning Argojali aku mari. Nggih, nggih. Nek ning rumah sakit aku stres aku kuwi aku Nggih, nggih. bengok-bengok ngono. Jadi, wah iki terus aku tak pikir nek aku bengok-bengok banter ngene iki gak cocok men aku nek ku dadi wong tuwek. Kok gak iso sabar aku. Nggih, nggih. Tapi karena saya harus berbuat begitu ben aku ki gak disuntik insulin kuwi mah. Ternyata aku ya besok ning omah alhamdulillah wis iso sembarang-barang ngene iki luka mlaku rono rene wis mangan wis Nggih, Mbak. biasa tak ngono kae. Nggih, mugi-mugi tansah diparingi Iso sehat panjang umur pokoke Mbah. Nggih. sapa ae menungso isih duwe kepinginan nek arep Nggih, nggih. dipundhut sak isih nyuwun Gusti Allah. Semangat diparingi Mbah. Insyaallah kenyataan. Ngenteni mar. Oh, berarti aku sik duwe tugas. Tugas iki sok iki sing nyalonke dadi juru kunci kene kan ya Mar. Mar kuwi putrane Pak Sindung. Oh, sampun dipun panjenengan pasrahi, Mbah. Urung. Tapi dhek kan ngenteni nek anake engko nek wis bar lulus sekolah wis iso nyambet gawe. Lah saiki anake sik kelas 1 SD. Dadi aku ning kene iki ngenteni dheweke. Ngono lho, ngendikan jawabe Mbah Gapur ngono kuwi. Dhisik ngono kuwi kan kasih Mbah Gapur ngono. Ternyata aku tawarik merkambiku hem. Ngenteni Mar. Gregep aku. Lah niku sampun napa? Sampun petunjuk pertanda niku. Oh Mbah, iya nggih. berarti aku iki Tasik digandoli. Heeh, ngenteni Mar. Mari putune. Sok mergo Argojali iki ngendikane Mbah Gapur ora iso wong jaba utawa dudu keturunane Mbah Gapur kakung gak iso lungguh ning kene iki. Oh. Nah, aku muridé Mbah Gapur, ya suwargi Mbah Gapur kan sering ngendika, aku iki ya anakku, ya putuku, ya muridku. Dadi aku termasuk iso lungguh ning kene ya kuwi wis ngendikane Mbah Gapur dhewe jaman taun 83 ngendika, kowe esuk ya ngopeni aku sak lawase uripmu. Lho, lah kula sik enom kok, yang wis tuwek kok. Lho, ya kaya eyang ngopeni Mbah Ira itu, walah kuburane to. Iya, lah kuwi tak ternyata ya kuwi mau lho. Aku kudu ning kene iki kanggo nebus segala dosa-dosa perbuatanku sing gak bener dhisik. Ya, wis karo tetulung wong-wong ternyata ya ning kene iki nggonku. Dadi aku rung isik dikeki kesempatan karo Gusti Allah yang kudu. Mbah panjenengan riyen kan dateng mriki niku sebagai penebusan dosa. Lah dalam proses sampai sekarang niku raose panjenengan kalau panjenengan niku sampun istilahnya sampun resik ngoten pripun? Napa wonten raose, Pak? Nek jenenge menungso ya, kon resik piye? Kan ndak ada yang sempurna ta. Tapi aku yakin, tapi dengan caraku, hidupku iki nebus dosa-dosaku kabeh. Insyaallah engko titik akhir aku kondur ning Gusti Allah sudah resik. lepas. Niku dari salah dosa-dosa. satu panyuwunane panjenengan. Ya. Tapi kaya ngene iki mau aku rumangsa urung bener, Dian. Buktine aku sik dibalekne kudu harus 100%. Nggih. Nah, Nggih kula sami panyuwune. Mbah, kados ngoten, Mbah. paringi sehat, panjang Sampun umur, lek sampun resik kawula dipun mundhut. pundhut. Nggih beban-beban kula pun selesai sedaya, Mbah. Selesai. Tapi kan nek menurut aku ngono. Nggih. Ya buktine kenyataane sing saiki iki lho sik lagi diingi paridasane to kejadian kuwi. Ini satu pelajaran yang sangat luar biasa kanggoku. Nggih. Ya suatu ujian, ya suatu sing kasat mata. Jadi aku harus berbuat apa kudune? Ya kudune lebih baik lagi. Lebih baik lagi. Nggih. Supaya aku iso 100% sowan ning Gusti Allah. Yes, Nggih, Mbah. aneh dina Jumat legi tupaing aku sik Kula sampai merinding. ngene lho. Wis kirimi fotone. Sampun nggih. Anek sing garek pempersan barang Nggih, Mbah. arep ditutupi. Di seluruh karo dingene kene di oksigen. Lah sampai saiki aku Gusti Allah kula ngucapaken puji syukur. Puji syukur. Alhamdulillahirabbil alamin kula diparingi sehat panjang umur. Setiap langkahku. Setiap laku itu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mbah,
ngapunten. Panjenengan mangke berarti cita-citanipun panjenengan mangke nggih nyuwun dipun sarekne dhateng Argojali, Pak. Kudu ngoten. Kudu ngoten. Berarti kula kan sudah lebih dari 10 tahun. Gitu. Sudah lebih dari ingkang mriki. Ada 13 tahun sampai titik akhir hayat kula mesti tetep dudu tenggene ngisore yang. Ngisore yang mriku. Tapi nek sampai aku digawa munggah, sing meksa aku nggawa munggah bakal cilaka. Nggo munggah pripun maksud? Nggawa munggah maksudnya jasadku aku nek gak wis mati kan gak eruh to ya. Aku diusir karo keluargane gak oleh ning kene padane. Wong tapi kan gak ngerti awake dhewe ya, jajak yakini wong. Tidak sesuai dengan permintaanku karo eyang-eyang. Nggih. Bakal nampa walate. Wong sing gua aku kok kene. Ngutukanku. Nggih, Pak. Aku karo adikku berjasa. Kanggoku karo adikku kudu dimakamke ning ngisore Mbah Gapur. Mbuh didekek pinggir kali paribasane, tapi sik wilayah Di wilayah Argojali nggih, Pak. Mbah, panjenengan dari umur berapa, Mbah, di Argojali, Mbah? Pertama kali nderek yang antara 19-20 ini. 20 Sik tahun. perawan aku. 20 tahun sampai sekarang Yoswa Lu 71. Lah selama di sini, Mbah, hubungannya panjenengan dengan istilah alam sekitar, Mbah, dengan alam. Lah niku napa, Mbah? Interaksine panjenengan ingkang panjenengan raosaken. Interaksi apa to hati ini? Nggih hubungan. Oh, hubungan. Berhubungan dengan alam sekitar mriki, Mbah. Ya anu, apa jenenge? Nek kanggone aku lho ya. Nggih. Kuwi wis kaya keluarga. Keluargaku dhewe kaya apa angin, tanaman dan sebagainya. Kuwi wis menyatu. Menyatu. Jadi rasa wedi, kuatir dan sebagainya tidak ada. Tapi aku yakin aku dilindungi yang dilindungi Gusti Allah ning kene iki. Lah kados kawula sak rencang sedaya niki sikapipun pripun, Mbah, dengan alam sekitar, dengan alam niku kedahe pripun ngoten lho, Mbah. Cara menghormati alam niku sampun maringi sedayane kasarane nguripi sedaya lan niku kedah pripun? Nggih ya. Cara menghormati bagaimana? Cara menghormati nih. Ya tapi nek rene mung seki pisan pindho kan juga iso ngono. Nggih, nggih. Tapi nek sering-sering kan iso adaptasi. Nggih mboten teng mriki mawon, Mbah, teng pundi-pundi lah. Kok susi lah. Wong nek sering sapa-sapa ning alas-alas. Iso ana adaptasi. Jadi segerake dhewe nah. Memang panjenengan sampun ada ikatan, Mbah, nggih. Wis kaya apa? Wis ya, wis dadi siji. Kesel. Wah niki napa dikat riyen mawon? Kedik malih, Mbah. Ya. Sing utama